Duduk nyapa nggih tutuk-tutuk bareng. Bakul mie to ki biasa. Walah alah kemayune. Bawane ngeten iki. Bawane ngeten iki. Wah. Ye, Bareng ditabuhi ngene mlakune malah kaya layangan. kowe iki nek wong wedok ngene iki kudune bersyukur. Mergo ngopo? Wong ki nek lemu ndudoke pikirane ayem atine jenjem. Sing ngomong sapa bojoku lemu nyatane ya beri-beri. Ya beda karo Mbak Lucy kok nggih. Ha iki sehat tok Mas mangsane. Sugeng dalu Mbak Lucy. Wilujeng dalu Mas Sigit Arianto kados pundi wartosipun? Alhamdulillah sehat. Kangge sehat alhamdulillah. Bidal saking Ponorogo jam pinten kalau Mbak Lucy? Wau kala wekdal jam gangsal. Kalau ngomong Jam gangsal. Kalau monggo. Gangsal sonten. Kula nggih dangu mboten pinanggih Dik klitik lho. Dalem. Nggih, Mbak. Jan suwi ra ketemu sakniki piyayine tambah lemah. Amin amin amin. Bagus. Piye kabar Bi? Pangestunipun sami seger waras panjang umur Jam barokah. piro mau Mau tindake? jam 09.00 sampun dugi ngriki Mas. Niteh napa? Nggih kendaraan. Masalah Pak pribadi, Sigit nggih, niteh nggih. napa? Nggih kendaraan. Masyaallah, Pak Sigit Nggih, nggih. auranya yo Sami kok dalang saking Rembang. Berawuh saka Umroh kok, Mbak. Umroh ampun ping 3 kok. Sira ketemu piye? Apik. Kayak adimu lemu kowe kok guru, lara kencing manis kowe. Kita Enggak hernia. Lho maksudku ki perbedaane nyun sewu nggih Kok Pak adoh? Sigit. Perbedaane Kakang Adi lho padahal dulur sekandung kok beda ngono lho. Lah, Kaya iya. bumi karo langit. Sampean ngomong beda ki mergo beda papan panggonane. Ning janjane nggon nalika lair padha, ming kodrate siji. Iki mbiyen ya bagus. Padha kepiye lho? Iki mbiyen bagus. Ning krana iki pecicilan nalika cilik. Iki mbiyen operasi iki, Mbak, iki dhuwur. lambene kluthuk kuwi. Operasi, Mas. Kok iso operasi? Weh, lah niki riyen pas magrib, Mas. Posonan, magrib ajeng buka dikandani bapak aja pungking metu, malah metu. Lah kok njlungup teng ngene got ngeten iki. Suwek niki, Pak. Oh lambene dhuwur kuwi. Niki suwek. Lah gandeng niki suwek. Delala dibetot teng rumah sakit, Iki Mbak. wis ora asli berarti. Wis ora asli. Oh, iki nek tanpa aku ora mungkin iso dadi apik to. Digawa ning rumah sakit. Gawa rumah sakit iki pangapunten saestu. Ngriki cuwil separuh. Weh. Alah kok ora guwing to Le? Kuwi mbiyen arepe dijikokke daging bokong aku ora entuk. Oh. Aku adike yo isin no. Mesake Engko masa kuwi ya. depane piye nek ndek Iya, bojo lho iya, bokonge kok mesake. krowak. Lho. Akhire kula duwe inisiatif matur teng bapak, Pak. Aku sunatno saiki wae ya Pak aku ngono. Oh ngono. Kula sunat, Mak. Begitu sunat lah. Bapak kok nggih sepaham kalih aku to yu. Piye? Anu Pak dokter itu potongannya anak saya jangan dibuang. Dinggo Lah apa? kok mlebu teng ruangane niki ra sida dijikokke bokong mburi templekke ketokan kula sunat. Nggon lambene kluthuk Mula kuwi. Lho itu kan teksturnya baik, gak ada tulangnya. Mulai iso lemes ya ngeten iki. Kuwi tambalan konggonmu. Nggih niki tembelan kula Pak niki. Kayak to bentuk Tulane mulutnya karo ora padha to. Le. beda to yu piye to. Kok maju sithik. Nani, Hmm. tamu iki. Napa Mas? Iki tembelen rek. Iki tembelen rek. Nggih. Layak nanggro wong ayu sing jengat cangkemku. Ya cangkemmu nylintis kok. Kebiyen layak aku yang bendino ambune kok amis aku yo. Lah aku ngawur rek kowe. Tapi ki yo jelas-jelas yo. Ngene, kowe iki nek pangapunten Pak. Nggih Mas Klitik. Wong enek wong wedok ngene iki digunakake sing apik. Sampai apik. Sak ora-orane. Piye to kowe iki? Akeh mbok kapake to. Tak dampingi. Tak damping Oh, iya, ini iya, iya. arepe tak go ning Kak Udi. Rumangsamu apa? Kirone apa piye? Ngono. Pangapunten Mas. Kersanipun menika seiya sekata. Betul. Karena niki Mbak Lucy lak mewakili dari kaum wanita. Yes. Jur nek ngerti kahanan ngene iki kepiye yo coba. Kahanan sing piye kaya sing diomongne iki Loh, mau. iya no. Sampeyan wong wedok kok. Ya ora trimo to Le. kuwi lho. Lek aku menyikapi omongane anu wedhus iki. Terus Sik to. Omongane iki kaya melecehkan seorang perempuan.
delokke wedhus iki. Kowe ora wedhus? Roh, Ora wedhus e? roh. Ngrikoki pundi, Bu? Kulon. Kulon. Wedhus iki madhep ngulon. Buntute Kono ndi? rayu kidul to. Kulon. Wedhus madhep ngulon iki buntute ndi? Ya wetan. Wedhus madhep kulon iki buntute ning mburi ngadep ngetan. Lek wedhuse madhep ngidul, Wedhus sing ya ning Lor. lor. ya ora iso. Tapi ya, Ya magah nang etan. Kok iso? kok iso? Wedhuse mek noleh tok ngene ya. Ngene. Lah ku lho dulure wedhus iki lho. Ya Sing ta. paham. Ya iya. Dulure wedhus apa kowe? Kancane wedhus tau dadi wedhus kok. Lah kowe tau dadi sapi. Ya mending sapi to karo wedhus. Lah ya apa? Lho, sapi ki kewan sing multifungsi. Aja nek awake daginge kuwi didol larang. Lho, kikile kula kena nggih. Bakso. Bakso. Buntute kula kena nggih. Sop. Wah, lha kok sope ambune koyo ngene iki sope. Aja nek kok. Sope ambune kok ngene. Biasane sope iki seger lho. Iki rada kecing-kecing ki lho. Sing salah iku kowe. Wong dhewe sop gratis kok ora mbok nikmati ngopo. Nyak jere kecing ora enek sindan sing kecing-kecing ora enek saiki. Sindan kuwi ngidui metune mutiara. Lah iki Mutiara. lho, mutiara koyo ngene iki lho. Nyapa? Wis ganti banger. Aja nek kaya ngono sindan kuwi nyuwun sewu mboten jorok. Sindan ngentut ki metune emas batangan. Kok ngenyek kecing kowe. Emas e ra enek karek batang tok. Kowe ra ngalah karo iki jenenge wong wedok iki patut dijunjung kok iso. Sayu-ayu entut iki priya kecing lho. Nggih. Lho saiki ki enek perawatan kok. Meri. Dhek Meri karo sampean Meri. Garwane Pak Sigit pangapunten. Apa ya eneng perawatan entut iki ya eneng. Apa enek? Ayu-ayu lho, sugi-sugi lho. Entut iki mambu. Saiki disaring le disaring. Enek pewangi. Disaringi ampase dibak ning ndi? Kwek nyekel wae. Domong gua ning omahmu iki kok iso Disaring. ngono. Kali nganti laras ya, Mas. Betul. Anu selindro yuk. Neng nong. Karena ini memang acaranya mboten formal, Mas. Iya. Nggih, mboten- nggih. Niki mboten formal tapi formalin. Nika terus Iki mesti Formalin nggo blonyoh Anu, awakmu. formalin napa? Nggo ngawetke. Lah iya ben awet budayane iki sinergitas kalih Provinsi Jawa Timur ngoten lho. Wong iki biasane nek omonge wae ora kena digugu. Iya. Kuwi mesti kelakuane ya angel ditiru. Bener. Dadi paling ora ki nek jenenge Alah, omong. Sing angel ditiru dapurmu. Aku ki Pak, aku ki patuladan. Nyuwun pirsa ibu-ibu, bapak-bapak, pejabat-pejabat desa. Nuwun. Wong belak-belak nggih guneman to, Mas. Betul. Nggih omong to. Mula dinggih omong sing apik ngono, ora kaya ilusi omong sing penak. Ya ngono. Ayo. Nyanti Loh, yo ning kene. Nembang kok yo. Kowe apa aku? Sembarang. sing gandrung Karo kono sampean. kene. Kalau mau gawe dhewe. Iya, ndadong kowe kuwi. Mesti tak jawab bener mesti salah kowe kok. Wong wedok. Sing- Wong wedok iki senengane emas. Sinden laris kaya ngene. Apa? Nek trimo kalung sakmene kalah karo bojoku. Lah apa mbok tumbaske ya? An? Bojo ki pengangguran. Lek kalunge trimo ngene pedhot. Hei, nganggur kok nganti kalunge luwih gedhe saka lusi. Kok tukane pirang gram? Bojone kalung? dagelan kok. Aku 50 gram? Loh, kok sakit tak tukane makan kalung ya? Nggih. Gedine sak pelek. Wah, boy. Umukmu lho. Gulune Kok umuk niki tenanan lho Pak. Bener-bener tukane kalung tak tukane gedene sak pelek. Rong wulan mlaku bungkuk sik ujug kuwi. Mergo mlaku kabotan kalung iki. Suweng. Suweng. Sung alah kok siji. Bojo ki ngantek kuping ya, ketekan bolongan, Mas. Dipasang Sing ditindik ngantek entek, Mas. Pasangi. Pasang kabeh. kentan bolongan. Entek, ngantek Sesuk tak uruni kon masang ning matane ya. Loh, iki buk iki. iki gedine nek ditimbang ana 70 kilo. 70 gram. Sudah kilo. Bojomu Wis 70 kilo dawer pirang kupingmu. gram giwange bojomu? Piye? Pirang gram giwange bojomu? Sing kiwa kene ya? 3 kilo. Sing Kene? kene 6 kilo. Lah Kok kupinge gak imbang? sepiro gedine? Kowe kok gak imbang mlakune piye? Terus sing ngene. Ayo ra imbang Kaya rumangsane. helikopter Nembang. Nggih. Ngagem jenggleng mawon, ngagem jenggleng. Oke. Ya, Mriku nggih wonten request. Oh, ngoten. Nggih, caping Gunung Oh, Jengleng siap. kalian podang Nggih, kuning niku nggih. kalau mau milih pundi. Udang kuning. Ya terus spesial buat teman-teman dari Dinas Pariwisata Provinsi Jawa Timur yang Leres. lebih bertugas. Wah, iki Forkopimda lenggah, Forkopimda lenggah. Masih dahar di belakang. Kenal-kenal lo ya. Yo kenal toh? Pegawai negeri lho iki. Elek-elek seniman ning pegawai negeri. Lah bojoku ya Apa? pegawe Pemda.
Pegawai pemerintah daerah. Pemain dangdut. Rupamu ya kecerno. Kecer nggo nyaluk ndasmu. Wah, pemain dangdut karo mangsamu. Oh, pemuda. Jumlenge yo. Saben bengi. Sabar bengi. Mawi kula senenganipun alusan mawon, Mas. Oh, Nggih nggih. kasar nggih ben nika sing kasar. Ngajeni terhadap seorang perempuan ya, Le. Betul, Iki betul. dipirsani para ibu-ibu. Ah tenan kok ibu-ibu nyenengke. Nggo kloso dhewe iki renek ning rawuh kene. Niku nyepepoh kat wau lho. Nggih ndak dan- kudu pipis Ya bareng. enek sing lemekan kloso, enek sing lemekan lemah. Kowe kok nek bahasa Inggris mengatakan apa Mas Kluthuk? Piye? Little body. Apa kuwi? Apa? Silet gatel kelebet wedi. Apik kuwi. Mumbuljo. Penak. Miayeni, Saiki iki ra butuh mie ayen. menghargai. Iki to sik apik saiki tak klambeni ngene iki ketok priyayi. Lah biyen kluthuk piye? Maune wis ra pantes Belas belas. kelambine wong mien aku iki kere. Tapi terus nyon sewu jujur-jujuran ya, lek delok aurane adimu karo awakmu beda le. Lek gede iki aurane tambah sumunar ngemu cahya, awakmu peteng dedet lho saking Iki nemu petenge. nemu nanane. Saking petenge ra. Jan bubur. Ganti kowe, Tuk. Sing jeng, Tuk. Nggih Pak Ikit. Oke. Rene. Rene. Ya ya. Wong wedok ramal karo wong lanang biacok gegermu ya. Bacok ndi? Iki kereng banget ya bocah iki. Ngelagati wong lanang. Ragati apa lukane wedake? Wedak kebuk. Bojoku ning tak ragat. Bojoku wong desa Pak Ikit. Lah ya. Bojoku wong desa to tak ragati. Kon tukone skincare to. Tak tukone skincare ki siang malam sing regane iki sak setel ki 4 juta. Oh, gampang lho. Wah, Lho kuwi. Petang juta bayar setahun. 12 kali. Pas kali matamu. 2 tahun nih, 12. Lah iya. 6 tahun. Apa terus piye ke piye? Tak tukone skincare siang malam to. Lah kok bojoku ra telaten to. Langsung digawe bareng. Siang malam digawe bareng. Lah kok saiki malah kulite blang kayak tekek. Oh iki yo ngono kuwi dikandhani. Lah presiden bojone kok tekek wis lanang kaya nyambik ya. Pancen aku iki keluarga iguana. Yen mama. Lah Gosek. Sabar. ora kok terus cerongoan ngono kuwi. Alah mumpung Dipirsani bapak-bapak pejabat-pejabat kaya ngono kuwi. saya itu mewakili beliau. Ha mewakili kok kadan wae terus ngene iki. Mewakili. Jadi saya yang melakukan, mereka yang merasakan. Nanti Ayo gawe batasan ora terus langsung slulup ngono Yen kuwi. mamajan. Ampun janur kuning-kuning. Janur kuning. Janur kuning. Mas, salon. Iya. Haus. Ya. Oke. Siap. Jon. Kok malah ningkring? Kurang ajar kowe wis, Tuk. Kowe iki ngene iki jenenge ora gawe contoh sing apik kok. Lho nyapa lho? Aku iki dulurmu ora tau yak-yakan ngono kuwi kok. Ha kowe ngono kuwi lak ya jenenge nguwang-nguwahi adat panggung ta ngono kuwi. Lah kok terus mangkring ngono kuwi. Rumangsamu banggep apa kuwi? Lho nyapa lho mumpung ora bayar lho. Lho. Bayar ora ki nek ora tuke ya ora usah dilakoni. Kudu ngerti tata krama sopan Ngawur santun. ae kowe iki yo. Ngawuten Pak Ngene iki Ikit. Mas Sigit melu wirang melu isin. Ngapunten, Kowe iki Pak sing Ikit. dalang kono. Ojo dibaleni, Mas. Betul Pak Ikit. Anu, Jajal polamu mau piye? Kula kira Pak Ikit, kilap. Kilap. Jajal. Kowe iki yo ngono dadak mbok cepake barang kok. Lah aku Au, mau nyepeni Aku jane mesti tak ampet lha kene iki jukir nginang. Lah kuwi lho. Wong lanang iki kalah nek wong wedok wis mlumpah kok. Ae susah no. Rene ora yak-yakan ngono kuwi. Anu rasane piye enak to? enak.
Anu to, wong kowe ya sing rasane bolak-balik to kan. Ora. Sampai lupa tonyo lambemu mrotel. Tonyo sing wedok ya meneng ae. Wong kowe mau aku mangkring ya kowe mek ngene. Kaya sak ngono aku. Sak apa? Janjine lek ngek tukar. Kaget to. Kaget to. Kudune lek wong wedok lek aku mangkring kamu apa ki ngene apa ki ngene. Oh ngawamu ora ngono. Aku ngene to. Aku yang ngene, apa ki? Apa ya? Apa ya kaget mana ta? Mari sak rasane. Kok nggawa HP aku ngono? Kok nggawa HP dudut ngono iki? Kan getare 5,7. HP mbok arep munggah bangku rasa digawa nyapa sinyale digawa. Pancen getare ki rada gedhe ki 5,7 skala Richter katene. Layar hujan kon dinti. Ayo. Wong gak kateran mriki, Mbak. Ngene lho. Ini tok wis penak todon-todon. Ngene tok wis penak. Kok dadak nyuwun gendong barang ki yo. Nyapa? Ngene iki lak malih lurah pengen to niki. Alah. Endi Pak Lurah endi? Lek lurah ki ra tek pengen. Nyapa? Mbah lurah ki aku yakin Pak Bri ki ra tek pengen. Piye Enek kuwi? sing pengen. Sinten, Mas? Sapa? Mudin. Aja sembrono. Kok mudin pengen. Pak Mudin ki pengen ngelus dodo. Wah kok kaya ngono. Le, aja ngono aku wedi aku nyebut mudin Kira mudin. bener ta saiki. Pak Mudin ki pengen ki ora pengen jenggreng tapi pengen ngedusi kowe. Aku wis adus dhewe. Aku adus dhewe, kowe lho sing seneng seneng didusi. Pak Mudin iki ngedusi seneng lho. Lho nyapa kok Tenan sumpah. Bersih. Oh, dikuwasok ngene ya. Mudin ki jujur lho. Pangapunten Mas Sigit. Heeh. Niki wong ki lak khulu nafsi dail qatul maut. Wong sing kedunungan napas bakal lak kejemput maut. Mudin kuwi mula ngejak urip masyarakat sing rukun, sing guyub, sing gelem sedekah lillah. Sok nek kapundhut Gusti Mudin ki nek ngedusi ikhlas. Wah, iki mbiyen uripe ning donya ikhlas, apik karo tanggane, gelem sedekah, gelem weh-weh. Ngosoki resik tenan. Nek kowe medhit, Mudin iki paling giyeting. Lah iki kok iso? Wah, Nek ngedusi piye? nyabuni ngono. Iki lho, biyen sing ngrasani lho. Kuwene nek nyabuni pol, duwe duit nuwakal ritis Terus kene usuk-usuk. Ya ora, Pak Mudin ya ora. Aku sopir nek dadi Mudin ngedusi kowe ngono. Ya apa? Ditak kosok kene halus. Iya. Sing kene kuwasok. Iki nakal ya. Wakane wong iki sedekah. Aduh sih. Ki mbeti iki aku yo. Wakane. Agene kowe Nduk, jenggreng Nduk. Iki wae git. Ya. Gak pacitan Sarifi Mas, ya. Sing dhuwur sing. Ya gila nih biayaan. Umbal kau. Jenggreng. Wah. Ya toh. Gila nih. Asik. Syukur Sampean ya-yaan. Piye-piye. yo ngene iki lho sing dimaksud Mas Sigit iki ngene iki. Semangat. Aduh.
Kok digeprak karo piye mesti? Lah kok terakhir kamu lepas. Loh, nanti kalau enggak aku lepas kamu gini-gini kan saya. Susah, bales aku kok soalnya. Ayo. Harus saya lepas. Ingin saya gini. Lek terakhir ya aja dilepas Jangan sik. dilepas, terakhir jangan dilepas. Oh, enggak boleh lepas ya. Jangan. Oh iya, iya. Geblak mau lepas. Yo, ayo Pak. Ayo Pak. Ayo. Enggak boleh dilepas. Iya. Jangan dilepas. Jangan dilepas. Oh. Jangan dilepas. Jangan dilepas. Jangan dilepas. Jangan dilepas. Jangan dilepas. Oh. Wow. Enak. Aku kaya mambu teh gandul kok. Kaya ngapa tambune? Wong kluthuk iki. Napa? Apa? Teh gandul. Salah. Apa, Mas? Teh pucuk. Karena yang kamu ada pucuk. Wes urusono dhewe. Panas. Panas, pancen teh pucuk ya udah panas. Kok iso kaya ngono? Dicepaki ayu-ayune kaya ngono kok lanang padha lanang. Ya, ora pengen jenggrek sing ayu-ayu kok. Ya tenang. Ngene. Ayu ki tresno. Ayu ki tresno. Oh iya iya. Ayo rupane lek aku terlalu tresno iki ora ayu. Bener, Mas. Sok ati kok. Ati, Mak. Elek bojoku lek aku tresno, bojoku tetep ayu. Wingko katon kencana. Kencana katon wingko. Bener. Bahasa Inggris mengatakan beautiful because of love. Wah. Artinya Artinya piye? Ayu cantik itu karena cinta. Jangan melihat sisi luarnya. Tapi lihat dari dalam hatinya. Bahasa Inggris mengatakan, Don't look from the outside, but from in the heart. wah, iso deh iso. Romantis sekali. Happy wife, happy life. Apa kuwi? Istrimu bahagia, insya Allah keluargamu akan bahagia. Lah. Gak piye deh, pop. Kritis banget kamu. Aku isi sinau Inggris ngene iki. Pot. Tahu iki. Angel kare sithik kuwi lho. Panas. Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Jauh masuk-masuk, jauh mepet-mepet. kita serasi jare jare kluthuk karo Mbak Lucy iki jare. Setelan kawak. Apa? Setelan kawak. Seteran kawak. Tak kira seteran kawak. Itu kaget aku. Panas udan, udan panas, aling-aling aling. Balik desa. Capek gunung. Iya lek nggo caping lare caping yo ngiup ning bali desa. Capek gunung. Reokan. Ayo, Dok. Ayo Mbak Lucy Ponorogo. Wes. Wah, iki asli Ponorogo. Asli Ponorogo asli. Jos iki jadi lesop. Aku bar sotek dadak bokon. Setrite sapa boke? Anu kan
Yo. Loh. Loh. Ya. Pas. Oh iya sih. Sik. Oh, iki warok. Wah, yo kita. Lah nek ora warok. Allahu Akbar. Warok iki ngono, brewase. Ngene malah kaya Walid deh. Oh. Mas. Oh. Ayo. Loh. Warok Suramenggala nek. Loh. Sik Mas, sik Bob. Lemu joget kapan modelmu koyo maling arepe golek pitike tanggane. Warok ke gagah. Warok iki lho. Ngene lho, Pak, jan kowe. Sikile gagah contono le. Oh. Aku sik. Oh. Gawe kolor sakti. Kowe iki iso joget apa ora? Kaya warok anyang-anyangen. Joget. Joget jompo. Dana. Pas. Bagong sini. Iki rene. Wah. Iki karo kiwa. Iki karo kiwa. Nah, ngono. Yo. Ya. Jogetmu ki piye? Iki pentas lho iki. Koprol. Sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Malih napa sampun? Yo. As.
nyulusi rene. Piye Ger? Sabar, sabar. Setole kok kasupan ki? Iki nek ora jeng enek. Ora mbok takoni dhisik to kuwi. Mas. Oh dadi. Mas. Mas. Kok mesakne mentole? Ayo terus. Sik. Terus Mas. Apik lho iki. Sik to, Ger. Anu to iki kok kaya kesurupan to? Wis. Apik lho iki. Piye to iki? Wis. Lho, Napa? iki apik lho. Malih napa malih? Malih lho domong yo. Wis ae wis. Lho, lha nyapa? Anu banyune pesing. Kok mesin piye ta wong iki kok jedeg Aduh kaya jedhe kok. Mangsane wong kok ora. Ngono kuwi dadak. Sirahe. Nek. Wes. Jaluk le, weh. Kok nek. Mumpung sing ngendangi iki cak kancil. Ayo gak melu yuda to kuwi. Lho, ketok le apik ndelok brengos-brengosane iki. Iki Mas. Oke, napa? Delok. Kok yo sing gawe jo langkung iki mesti. Nggih. Oh alah ya. Pokoke damel niku ampun lali jogete. Kok yo apik. Aduh ya. Nadian. Badhe ngersakne damel niku ta? Pesen iki. Tak nggo rombongan yogaku pesen selawe. Arep kok anu to grup toprak to. Ora ya yoga mangkat ngono kabeh. Nadian. Wadon. Sarata. Umpan dan suaramu ngetang kali ulang opo setia kelakon tekan aku oke caping gunung buka saing vokal dikancani Mbak Eni Wulandari. Piyai mriki niku remenane tayub. Tayub leres. Pokokipun tayub Nggih, wis gajek. digarap cara tayub nika. Sami kaya Oke. leran mriko. Nggih, tayub cara galek Wis, mriki. cara Iya. Buka saka balungan trong-treng ya. Balungan sak gaji menika ya. Ayo ta. Katalah grup rawon. Grup rawon ya. Duh. Caping Zaman berjuang njur kelingan anak
Matur nuwun Mbak Lucy, Mbak Eni saged lenggah rumiyin. Heeh.